Mas. Piye? Kowe duwe paket putihan apa ora? Peh ontran apa neh iki? Kok putihan, ungu, jambon, kuning duwe Aku butuh sing putihan duwe apa ora? Wis putih ben mesti. Duwe 1.500.000 tak kei telu barangnya istimewa, Mas. Istimewa ki njajal kaya apa Iki lho, barange? ndon meja riase lampune ngeretip kaya apa jenenge iki? Apa komedi putar lho, Mas. Boy. Iki bahane kayu jati gawe spon lho, Mas. Empuk gak atos. Beh, jan nyeni tenan iki. Heeh. Siji. Ya, sing loro. Nah, loro iki tak kei 3 pintu shading. Nah, bahane ya full kayu jati delok niki. Istimewa ta? Nah, iki nomor loro. Ya, lah sing ketelu ndi? Iki lho, telu. Bah, yo. Jas apa? Lah ora jeblok iki engko. Jeblok ki apa? Garansi 15 tahun kok jeblok ki apa? Garasine 15 tahun. Ya iya. Boy, jan nyeni tenan iki. Dan iki kok pisah ya kena iki. Dan. Nah, Wo, model bedset. biasa. Heeh. Iki 1.500.000 tak kei telu paket putihan, Mas. Bah, ya gak iki sampean alamatnya kan Medion. Ya. Kok mau kirim Jawa Tengah iso apa ora? Jawa Tengah? Heeh. Gratis ongkir, Mas. Ngene aku ngene Mas Budi area Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura wi gratis ongkir bayari yo COD. Oh, COD barang teko lagi bayar. Ya iya no. Boh, jan nyeni. Pola. Iki penting iki, Mas. Apa penting wi? Cara pesne piye? Pesene. Heeh. Lah klike bio properti Mas Budi to, nang bawa bio apa jenenge bawa titik mi. Dodol 1 kali terhubung aku langsung. Wo, langsung cek profil nang nomor WA-ne. Mas tuku paket putihan 1.500.000 tak. Oh, wis minggiro tak pilih sik Oke, siap. minggiro.